Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam benang ruwet lur. Ki nggih kambangan maneh. Yeah. Langsung dipantengi lur videone lur. Nah, iki lur. Nah, dadi iki lur, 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 iki lur. Ya, dine. Mangkirap lur, sulap, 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 sulap. Iki lur, dadi iki lur. Nah, iki. Ya lur, dadine wis ngono ae lur. Salam benang ruwet lur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera.